Padahal assalamualaikum, kula niki wau dodol niki nutukno lakon sing dek wingi nika tak tambahi saithik. Ya alhamdulillah mulih untuk duit piye to. Saiki apa duit. Pakai sasik mawon. Alhamdulillah bentang mangan niki wetenge sunir karo-karuan. Wetenge niku keroncongan kula orang jajan boleh kau kantor dimasak nopo jajan iwak geren dipanggang niki iki saya digawe iwak asin ngoten lho sing enggak selera kula. Ya iya, kok makannya enak-enak mangane dino iki. Padahal tak tinggal iki saithik wah. Wah, segane entek babar pisan iki. Sik tak nganune niki. Dicut mau. Lawe nopo wah selawar niki terus senengan niki enten sing jenenge apa ya iki tempe di oseng-oseng campur iwak asin mawon apa gathuk lek sak gathuk-gathuke iwak asin iki tahu ki mau digoreng. Teko kantor niku kula mboten jajan blas kok. Jajan. Apa sing masak ki, Mang? Bolak-balik kok ngene ae. Bisa tangan terus saya syuting aja kan sebelumnya katanya lagi apa merujuk naik mentah lunyu tripod ini lunyu masa anak wedok itu tripodnya nganu niku tripote iki ceblokan sithik ceblok sithik ceblok HP ku ki seremuk-remuk ini nah sekone panas untune marai ompong enak kurangnya jangane nang enak mawon ngetake ning tripod tempe kelunyu ceplok rok aduh dodol niki wau nggih laris kok monggo sae ditok nutukno sing dhewe ngene kok kula-kulaan yo sae ditok tak
tambahi sithik tok. Penghasilan 1 hari tapi dijual 2 hari. Tak senajan tuh. Pira? Aku ra seneng iwak ngono kuwi kemang kok akeh rine. Moh. Ora ndek untu loloten malah dadi gawe. Mending mangan ambek iwak asin karo kimang tempe bacem. Iwak asin tuku goreng desuk niku wae enak jane. Cuma iwak asin niku gathoke kudu enek jangane lodi ae. Jangan kolesterol buket napa seger. Wong kelo ki omahe edak timbang jajan ning ratan yo mending mulih dodo-dodo. Oh, enak era guru-guru. Oh, watang lesu. HP ku ki bolak-balik ceblok tak tok ya. Parah ngrasano. Lunyu tripote. Wino jane. Nih. Ayo asine yo gurih. Ora diuntung. Mari iwak asin saniki kadang-kadang dikai parmolit ngoten niku Cah. Apus. Kayak bahan pengawet. Dodoten aku. Entar sih ini kare blimbing tok niku. Sekarang kalau tidak ada pertanyaan biasa saya berikan waktu berapa ya? Pokoknya 2 aja. Wala sawak dak guru-guru. Banyu kendi ning desa niku kok ning kuklas kok. Lu anggere ngombe banyu kuklas mesti matuk pilek. Tune kudu rewel nangis ae. Lho tak hitung lho duwe penghasilan hari ini tak hitung lho niku lho. Penghasilannya hari ini piro Mbah tak dono. Alhamdulillah. Untuk akeh lho. Untuk akeh no hari ini. Betapa gue iki. Untuk gue dono piro. Ini aku dodol ini orang ngentekno iki mang ngentek nanging duit iki mang urung tak hitung
mangkulaan entek 30.000 kok. Entek 20.000. Terus dodolku hari ini tak dono, guys. Iki dagangan 2 hari sing kemarin niku kan orang ngentekno goro-goro setengah hari dan kenging kok duit ya udah karo 100 piro 150 apa 120 apa 170 ora enak 200 ya saiki entuk piro ya 20.000 10.000 10.000 piro jajak hitung piro mang 100 yo pengen sesone nggo kulaan dagangane niki kotor bang kebersihan iki 20.000 5.000 iki piro iki ngono kuwi kadang tak hitung ping 17 nang aku yo lalinan 10.000 40.000 50.000 60.000 70.000 80.000 90.000 100 lah berarti kan ini enak buah neh ini kalau ini mulai saka kantor saya ada tonjokan ini ada sego konti buah konti kono lo kenalan nem dene kan yo wong ratan lu kenalane akeh buah denganane iki buah meneh kalau nek buah niku ikhlas ora pengen dibalekno mboten niat kula nggih nyumbang niki untuk niki mawon sing wingi nika kok buah wingi nika tak kek kelas dan iki lho turane 10.000 kae putune kae kudu nangis e mboten apa pengen nganu pengen niku lho alah mengkurep loro punjite niki lho 20 iki nyewunan iki 1.000 2.000 3.000 4.000 5.000 alah 6.000 7.000 resik mpun ya alhamdulillah kerja 2 dina niki anjene kula niku ampun tak niati nggawa sithik ngentekno barang sing dingin ngobrol-ngobrol dingin untuk kalong buah piring kontak resik-resikane lho iki kates emang yo lali ora tak kru niki kates mboten kates nganu niki mboten kates murnian niki kates desa niki kuning katese tangan dino gede kan iki jam piro ya aku mulai saka kantor aduh iki jam kok petenge ra karuan